hamadangi jroning pasarean ngenani wadana remuramu kalingan ngangkrangan sang dia manahengkung sang dia manahengkung sumung keming guling sang kakung hangrere apa wong ayu kang banget ndak tresnani endang loro temon apa sliramu ora percaya lawan pun kakang iya apa siadi endang loro temon ora percaya marang katresnane pun kakang Bambang Senet kamangka tresnane pun kakang Bambang Senet marang endang loro temon kuwi sundul wiyati bebasane wong manis kakang ora kok ateges aku ora percaya ature panjenengan nanging ayo to monggo saiki diitung bareng-bareng Kang wis pirang sasi wis pirang taun aku iki kelawan panjenenganmu wis pepacangan saiki diitung bareng-bareng wis pirang sasi wis pirang taun anggone aku kelawan kakang anggone pepacangan iki aku iki bocah wadon aku iki wong wedok aku wedi nek mung dienggo dolanan bocah lanang pendak biar pendak dino tangga-tangga iki padha alok kae runtang-runtung wong loro ngalor ngidul ngetan ngulon ya wis nginep barang nyatane nganti tekan sprene durung ana tembung sing cetha tembung sing gumathok saka Bambang Senet aku iki wong wadon aku iki bocah wedok aku sumelangen digawe loro ati karo wong lanang Kang apa sliramu Yayi Endang loro temon ora percaya karo wong lanang jaman saiki goleki wong lanang sing gampang dipercaya ki angel nalika jaman pacangan we kaya ya wis sumpah prasetya urip donya prapting delahaning bareng wis suwe nyatane katresnane ya iso luntur nyatane ya ana tembung bosen mulaya Kakang Senet nadyan to aku kuwi putri saka negara Dwarawati sliramu kuwi anak lurah Karangkadempel ning nyatane kabeh wis padha nyekseni nadyan to lurah Kyai Semar kuwi pranyata lurah jimat kang bisa ngucap pusaka kang bisa kandha babar pisan aku ora isin dadi anake lurah Kang ya syukur bagi sewu yen pancen kaya mangkono percaya marang aku ya Yayi kalamun pun Kakang Bambang Senet ora bakal ninggalake Yayi Endang loro temon yen pancen tresna lair batin dadi cah lanang mbok kudune piye ngono
sowan ning pakku, sowan ning wong tuaku, sowan ning Dwara Mati. Matur ana ngarsane Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Dadi wong lanang mbok sing kendel aja ingah-ingih. Wong mesti anggere dolan omahku kok mesti pas wayah omah sepi. Anggere dolan ning omahku mesti pas wong tuaku ora ning omah. Yen pancen Kakang Senet tresna lair batin lawan lara temon mbok yo age enggal matur ning Dwara Mati ngono lho Kang. Matur ana ngarsane Kanjeng Rama. Daya-daya aku bisa enggal Kajatukrama. Kuwi nek pancen tresna lair batin karo endang lara temon. Ning yen Kakang Bambang Senet ora tresna karo lara temon, gek enggal matur saiki Kang mumpung durung kebacut lek lara ati ya.